Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu alal anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ftah masami'a qalbi li dzikrika warzuqni ta'ataka wa ta'ata rasulika wa amalan li kitabik. Amin. Jamaah pengajian ingkang kawula hormati, alhamdulillah kula panjenengan sedaya ing dalu menika taksih nampi kathah kanikmatan kawelasan saking Gusti Allah sehingga ing dalu menika saged nglampahi kesaenan-kesaenan ingkang sampun dipun tuntun kalian Gusti Allah lan Rasulullah. Mugi-mugi sedaya kenikmatan, kawelasan, karahmatan kados dene dalu menika estu saged dipun syukuri sehingga hari-hari ke depan mudah-mudahan kita senantiasa mendapatkan tambahan-tambahan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Sholawat ugi salam kahatur dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tulodo conto dhateng kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi sagah nglampahi kanthi sempurna sehingga estu dados umati Nabi niku fid dunya wal akhirah. Amin. Jamaah pengaosan ingkang kawula hormati, niki nerusno sing sinau kala Senen-Senen kepengker sing nek diringkes cerita nuwun sewu ayo mulai muhasabah. Sing kesimpulane muhasabah iku ya apa awak iku ojo sampai ngomong sepurane aku gurung oleh hidayahe Gusti Allah. Mangkane aku cik kaya ngene wis babat talaca urip blethokan dosa kaya ngene wis tak lakonane. Dongakno ae muga-muga Gusti Allah ngekeki hidayah sehingga aku iso kaya sampeyan cak dadi santrine Masjid Al Basit, sembayang iso ajeg 5 waktu. Nah, kira-kira bahasa awam saya muhasabah kita nanti mengantar ke situ. Artinya apa? Nanti kita tidak lagi punya pandangan seperti itu. Nah, kalau sudah kita pugar cara pandang seperti itu, lalu apa yang saya harus bangun cara pandang saya? Maka kita harus mengatakan astagfirullah, tiba ya aku cik kendel nolak hidayahe Gusti Allah. Aku cik nekat maneni petunjuke Gusti Allah. Aku cik gurung iso
nrimo sarana ikhlas pitedahe Gusti Allah. Sehingga cara berpikir seperti ini kemudian menggugah kita untuk bagaimana supaya kita ini hidup sesuai dengan semangat ihdinas siratal mustaqim. Jeling nggih. Nah, wingi lak iku prinsip-prinsip dasare. Terus sebagai jawaban sekaligus atas yang sering saya sampaikan, kula panjenengan ojo sampai duwe dalil sapa ngerti. Sering saya sampaikan. Terus apa? Sampeyan kudu ngerti. Ngerti apa? Tak duduno saiki. Ayo bareng-bareng. Ngaten lho. Bahwa sesungguhnya kita ini sudah diberi, harus diberi hidayah oleh Allah, dikei ambek Gusti Allah wis dikei hidayah, wis diparingi. Apa ya bedanya diberi, dikei, diparingi? Enggak. Begitu pentingnya saya ingin menegaskan, kita ini sudah diberi petunjuk, sudah dikei, wis diparingi oleh Allah. Petunjuk itu sudah kita sudah dikasih, tinggal kita ini nerima apa tidak. Nah, sing pertama ayo disinaoni di surat 42 surat Az-Zukhruf ayatnya 52. Gusti Allah niku dawuhe ngeten. Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina ma kunta tadrimal kitabu walal iman walakin ja'alnahu nuron nahdi bihi man nasya'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratim mustaqim. Ya napa? Dan demikianlah kami wahyukan kepadamu. Sintenmu niku? Muhammad. Wa kadzalika auhayna ilaika. Ya wis kaya ngono iku Muhammad ceritane. Ingsun Allah paring wahyu marang sira. Terus wahyu Al-Qur'an dengan perintah kami. Iya. Ya seperti itulah Allah turunkan wahyu padamu Muhammad jenenge Quran. Quran iki sing dietet apa dietet-etet kula biasa ngono. Ana sing saweneng maca tok. Sing penting oleh ganjaran. Ana sing maca tok sel-sel saraf di otak normal. Ana sing maca diangen-angen sak maknane ditutur-tuturno nang awake dhewe, disabet-sabetno nang ati lan pikirane. Sehingga aweh asar wekasan sebab kesebet ayat. Kayak Kiai Haji Ahmad Dahlan pas maca ara'aital ladzi yukal iku diwaca njur kaya-kaya itu jadi pelecut, jadi cemeti yang memukul dirinya sehingga dia bangkit berkreasi, memunculkan satu gagasan penyantunan. Asar baiknya sekarang kita merasakan dan kita menapak tilasi ya. Ana sing maca Quran iku digoleki sakjane dadi perkara terus iku ya ana. Enten Pak. Makane kula guyon, lho ya apa iso dadi hidayah? Quran iku wong ben maca mesti dipekara terus ditukno didungine. Makane ana wong senengane adu dalil. Padahal jare Gusti Allah, "Dzalikal iku lho Quran." Sing la raiba bahasa awame iku apa jenenge ora ana mamang iku maujud jare wong Jawa. Tegese tumrap kitab iku gak patut Mas awakmu dadi wong Islam kok ono kene iku lho ana mamang. Mamang iki apa?
Ragu iku apa? Was-was iku apa? Gak yakin. Nek yakin mesti gak was-was. Makanya jenengan dipesen, kok nek menek kate bediding, aja munggah, roto. Wong gurung menek dadak wis adem sikile. Terus kudu kepoyo pisan. Aja kok terusno. Jenengan nek kate dakwah kok mir-mir wedi dilokno wong, kate ngaji kok wedi disemoni wong, aja ngaji dhisik, aja ngaji. Temen tak kandhani, dandanono awakmu. Masih brengosmu kandel berarti gurung lanang kon iki. Gurung lanang. Jenggotmu dawa gurung mantep. Wong ngaji kok wedi dilokno wong. Saiki wong adu jago gak wedi dilokno wong. Hah? Apa tiktokan ngene iki lho. Dilok bokep iki lho gak wedi dilokno. Gak isin belas saiki. Ayo. Makane kula eling pituture Nabi dalam satu riwayat, idza lam tastahi fasna masita. Niku nek bahasa awami Nas kon niku nek wis gak duwe isin, wis nglakonono sak karepmu. Bahasane napa niku? Itu kan satu bentuk nasihat, satu bentuk apa nek bahasa kula niku culekan. Apa culek? Iki lak bahasa enak sih. Tak culek matamu ngono. Betapa ruhania kita itu diculek ambek nasihat iku. Nek kon wis gak duwe isin, lakonono sak karepmu. Tegese apa? Ngluwi kewan ngene. Sebab menungso iku gak iso setune nglakoni sak karepe dhewe. Dia punya aturan. Menungso kok dadak gak duwe isin. Joget ngene-ngene gak duwe isin. Wis jelas ketok. Apa? Ayo saiki ra ngoten. Masya Allah dipikir. Dadi balik. Iki mah ngomong apa sih? Sampeyan yo gak ngelingno ya. Itulah Quran. Bagaimana Quran bisa menjadi petunjuk? Wong dia cara bacanya itu sekedar dicari bek-beke nuk kunu ana celah sing kena dipekara, ana celah sing kena didu. Padahal ayat mengatakan laroi bafi. Ora ana mamang iku maujud, tegese nek kon wong Islam Nas maca Quran lambarane mesti yakin dhisik. Yakin iku ndisiki pinter. Apa yakin iku ndisiki pinter ya apa? Cara bahasa awam iku babakan yakin iku gak mbutuhno pinter. Ngoten lho. Wong pinter ae jek iso percaya nanggone Mandalika, Rara. Dia sudah ngerti tentang kosmologi, awan, penguapan matahari, menggumpal sekian derajat turun mengembun jadi es, hujan, ngerti Pak. Bisa menjelaskan secara ilmiah. Tapi bareng duwe gawe ngono iku ya nyeluk Yai Wagi ya. Ayo. Nah, benar. Balik. Terus Gusti Allah wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina. Kaya ngono Muhammad ingsun Allah paring wahyu marang sira. Terus sebelumnya kamu tidaklah mengetahui apakah Alkitab Al-Quran, terus dan tidak pula mengetahui apakah iman itu. Terus Gusti Allah ma kunta tadrimal kitab walal iman. Bahasa awam kula niku. Ketika itu Nabi Muhammad gak ngerti apa-apa. Artinya murni itu adalah wahyu dari Allah. Terus tetapi kami menjadikan Al-Quran itu cahaya yang kami tunjuki dengan dia. Siapa yang kami kehendaki di antara hamba-hamba kami. Walakin ja'alna nuron nahdi bihi man nasa'u min ibadina. Tapi ngerti ya Quran itu tak dadekno nur, cahaya, penerang, pepadang
sing sarana terang padang jinggelangi iku kula panjenengan sonjur iso bedakno. Mangkane dadi fakta kesejarahan hidup manusia. Ari kalane mripat iku wis gak fungsi, sing cukul mesti rasa peteng. Ayo. Jenengan nuwun sewu, nate wuta. Gak iso basa halus. Tau picek ta? Nek gak tau merem. Pas merem kata apa? Peteng. Ati niku nek wis merem dadi peteng. Quran itu nur. Di mana dengan cahaya itu kemudian kita bisa membedakan. Ari kalane petenge meripat sebab merem njur diilangi sarana melek. Sing sarana melek njur iso ndelok sembarang. Akhirnya iso mbedakno, oh iki garis tegel. Biyen pas gawe gurung dikiblat, mangkane ana ireng cilik iku. Berarti aku nek salat soft cek lurus ngadeg nggo barisan. Lah, jajal jenengan merem ya. Ayo. Gitu. Nah, Quran itu dijadikan nurun nahdibi, yang dengan Quran itu orang akan dapat hidayah atas kehendak Allah. Sing tak maksud ya napa pungkasane ayat? Dan sesungguhnya Wa innaka ya napa? kamu benar-benar memberi petunjuk kepada jalan yang lurus. Baleni. Dan sesungguhnya kamu benar-benar Sinten kamu niku? Muhammad. Muhammad. Gantenono kamu dengan Muhammad sih. Tambahono ya namanya. Dan sesungguhnya Nggih. kamu Muhammad Kamu wae Muhammad. Napa? benar-benar memberi petunjuk kepada jalan yang lurus. La tahdi ila siratim mustaqim. Sing dawuh ngeten sinten? Gusti Allah. Bahasa awami Anas ngomong, Nas ngerti yo. Muhammad nabimu iku sing awakmu senantiasa negaskan raditu billahi, aku ridho Tuhanku adalah Allah. Sing bahasa tasawufe biasa dikai kalimat anta maqsudi. Nanti mireng. Ya Allah, engkaulah tujuanku. Anta maqsudi. Maqsud iku dari bahasa Arab. Ngoten lho. Maksud nek bahasa Indonesia MAKSUD, maksud. Bahasa Arab maqsud. Terus dadi ungkapan tasawuf ilahi anta maqsudi. Ya Allah, engkau tujuanku. Nek bahasa semboyan perjuangan zaman Sabilillah Hizbullah dulu itu adalah Allahu ghaya. Loh, gak ada. Al-Islamu dinuna, Islam agama saya. Terus Allahu ghayatuna, al-jihadu sabil. Jihad adalah jalan saya. Allah adalah tujuan saya. Ngoten. Waridoka matlubi. Keseluruhan dari liak-liuk hidup, arus perkara yang saya hadapi semuanya berpusar pada harapan akan ridhomu ya Allah. Pokoknya jenengan lega niki wis iso jenengan. Lho ngene iki butuh mengasah ruhani. Ilahi anta maksudi. Seakan-akan bahasa kula niku ngenten. Enggak ada hati saya. Kita semua punya hati ya. Hati itu isine sak pira? Halo. Aku tahu guyonan ngene, Pak. Bebek engko cak wagi ditakoni ambek buwagi nu omah. Mas, nek nyeluk ya apa buwagi? Papi deh. Pak, umpamane iki awak mikir-mikir ngene Pak ya. Kira-kira sing kok njero atine sampeyan iku wong wedok iku sapa, Cak? Mesti bingung Cak wagi. Ayo.
Ayo. Tapi andaikan Pak Wagi ngomong, Bu, sampean adalah istri saya, tentu ada di hati saya, tapi sampean harus ngerti, atiku iku dileboni wong wedok sak donya, iku lu cukup. Sik ta ya tak gak sih. Mangane donya iku iso mlebu rene kabeh, Pak. Kula panjenengan iso urip sampai ruwet, sumpek. Wong Pak Jokowi sama ruwet. Kabeh diurusi wong calon presiden diurusi lapo to? Ruwet. Jadi nek trimo sampean Bu mek sitok ngene iki wis jelas ono kene. Tapi sampean harus ngerti. Jenenge ati iku duwe kuwasa nglebokno apa ae. Apa meneh sing jenenge wong wedok, Bu. Piro sih jumlahe wong wedok nggo donya? Mlebu rene kabeh iso. Tapi kalau Allah anta maksudi, hatinya hamba ini dipenuhi dengan Allah, tidak satupun yang bisa masuk. Aku seneng nang sampean iku, Dik. Gak sebab sampean wedok, gak sebab sampean ngene, sebab sampean iku bener-bener tumata kaya dene dawuhe Gusti Allah, wanita salikah. Wah. Awak lak gak? Sing ngebaino kene apa? Kebencian, kedengkian, subhanallah. Kok runas wong awak kelas padha ae. Poso jek ngrasakno lesu. Traweh imam maca surat dawa ya sing dominan tibake rasa pegele kentol. Ya tak gak ya. Sampeyan kok meneng sih? Lha itu. Jadi kembali kalau secara tasawuf daunnya adalah anta engkau ya Allah. Maksud saya dalam hidup, tujuanku hanya engkau ya Allah. Waridho kamat lubi. Nah kalau awak munas nek wis ngomong apa raditu billah, aku wis ridho. Mun nek sudah begitu Pak, urip iku rasane tenang. Dan kula hakul yakin panjenengan saya itu mesti punya pengalaman anta maksudi ridho kamat lubi dalam segmen kecil dalam kehidupan yang sangat luas. Aku tahu ngekei. Begitu saya ngekei, aku dikecewakan, sakit. Tapi ketika itu justru saya sadar, ya Allah. Tiba-tiba ketika saya mengharap keridhaan dari sesama, ternyata tidak pernah kesampaian. Gak pernah Pak. Tiba-tiba bener waridoka matlubi sing penting panjenengan ridho Gusti. Kula diceladu bojo kula Gusti. Susah nas nggih kula susah. Tapi kula lajeng enget ing setuhune panci padha-padha kawula iku wis gak kenek diarep-arep ridane. Mung dateng panjenengan sing penting panjenengan ridho Gusti. Ngono Pak. Sampeyan kok mikir ya toh? Ya dipikir kita. Nah, cek gak rumpek balik merono meneh. Nah, nek kamu sudah menegaskan raditu billahi robba wabil islami wabi Muhammadin nabiyau, dan kamu menegaskan aku ridha Muhammad sebagai nabinya Allah, utusan Allah, dan dia harus saya jadikan panutan. Ngerti yo nas setuhune Muhammad iku latah di ila sirotim. Muhammad itu adalah memberi petunjuk pada jalan yang lurus. Aku takon, jenengan wis dikai dereng petunjuk? Sopo? Muhammad. Dan atas baginda Rasulullah kita diwajibkan untuk mengikuti, menteladani 24 jam dalam sehari, dan keseluruhan gerak-gerik sebisa mungkin, gerak-gerik lahir dan batin. Sing kala-kala kepengker awak nyinaoni cilik-cilik, masyaallah nabi ku ngene ya Allah, ngene ya Allah, monggo diterjemah. Halo
Pas Nabi oleh suguhan ini diombe terus kok ndelok Cak Wagi nguasno ae monggo didum. Bareng kate tak kena Cak Wagi dadak ana arek cilik nguasno ae. Sepurane ya Dik Cak Wagi dhisik. Oh mboten oleh, kula dhisik kula sing cilik Cak Wagi sing gedhe ngalah nggih kan ngene. Wah indah sekali to. Nek dipikir lho. Cuman awak iku lak wis masalah ingkang tansah kawula iki lho menjadi tabir akhirnya nabine ilang malian wis monggo sinau nggih pun mboten dulu nggih artinya dari renungan awal tadi itu kita ini sudah diberi oleh Allah diberi apa diberi sauri tauladan siapa Muhammad dan Muhammad itu laladah di ila siratim dia yang memberikan petunjuk pada jalan yang lurus. Nah, persoalannya kita mau menerima dengan ikhlas atau tidak. Lah ngoten ndak sih? Ojo terus ngomong sepurane aku gurung oleh hidayah Gusti Allah. Lah iku contone Pak Yai Anas ono, Pak Yai Wagi ono, Pak Yai Sugeng ono, Pak Yai somne. Oh karek iya tapi aku gurung oleh hidayah cak gak iso cak lho ngono iso Pak. Ayo maka kembali Rasulullah dihadirkan oleh Allah dan dikhabarkan oleh Allah sendiri beliau adalah sebagai manusia yang menuntun umatnya menuju sirotol yang kita 17 kali minimal dalam sehari ketika kita sholatnya normal minta pada Allah ihdinas bahasa terjemah ya Allah mugi-mugi panjenengan paringi petunjuk gesang kula niki ten ngene dalan sing lurus. Nah ya apa Muhammad latahdi ila siratim mustaqim. Nabimu Muhammad itu adalah pemandu ya pemandu peraga dimana kalau kamu memang minta supaya bisa meniti siratal mustaqim ya wis ikuti wis ono lah berarti kan wis nrimo karek awak gelem tagak padha karo ngeten lho Pak siratal mustaqim dalam hal kemasjidan adalah pas mlebu nanggone masjid sikil tengen iku siratal mustaqim terus ndonga Allahumma firli dzunubi waftahli abwaaba rahmatik itu siratal mustaqim dan itu diteladankan oleh Rasulullah ketika kita masuk masjid dan tidak menggunakan kesunahan kaki kanan tidak menggunakan kesunahan doa masuk masjid gentleman saja ngomong ya Allah saya melupakan sirotol mustaqim bahasa kasar ya Allah tanpa sengaja saya menolak petunjukmu terkait dengan masuk masjid ojo terus ngomong ya Allah aku iki mang mlebu masjid gak oleh hidayah Gusti Allah mangkane gak ndonga ngono engko magrib metu mlebu meneh lali meneh ya Allah kok mesti gak oleh hidayah Gusti Allah subuh balik meneh lali meneh ya Allah ruweh nek dhek gak oleh hidayah padahal Rasulullah ada sehingga bahasa muhasabahnya jujur saja ya Allah kenapa hati ini masih mampu menolak tuntunan kesunahan nek contoh tadi terkait dengan masuk masjid astagfirullahaladzim muga-muga meneh nek wayahe mlebu meneh tak titenani bahasa kula rela ngoten nek jenengan gak tumiti mesti padha karo cerita kanca kula niku ben salat niku mesti angop halo ana sing salat angop sama tak kandhani dia cerita saya Pak kula kok angop sih ben salat kula ya pengalaman masalah ya tak takoni angopi pas maca apa Fatihah pas ayat apa biasae suratal ladina terus tak kasih langkah wong aku pengalaman hari Pak aku lho pengalaman Pak
kula pengalaman. Sampean titeni ya. Engko ben sampean maca Shiratal Mustaqim, kisaran ayat iku mesti kudu anggap. Itulah godaan setan. Lah terus ana apa? Mangkane pas maca Fatihah, kawalan dengan kesadaran. Alhamdulillahirabbil alamin arrahman. Titen ana nek kudu anggap langsung tak tek, ayo anggap apa? Ayo anggap apa? Gak anggap, Pak. Ayo. Jajal panjenengan wis apal. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Mesti ngono. Aja guyu karena ketok sampeyan. Pun nggih. Wis. Saiki sing nomor 2 Pak Wagi. Sakniki sing nomor 2. Surat 39 ya. 39. Ayat 18, 23. Surat Az-Zumar. Leres nggih. Ayate 23. Ya napa iki? Allah telah menurunkan perkataan yang paling baik, yaitu Al-Quran. Sepakat tak? Ya gelem gak gelem mau dadi wong Islam. Engko dadi pitakoni kubur lho. Dadi pitakoni kubur. Man rabbuka? Sapa pangeranmu? Allah. Iki duduk Eptanas lho, Pak. Duduk multiple choice. Iki pitakon kubur, Pak. Kula biasanya malah guyoni ojo diapalno, gak perlu apalan. Terus apa? Penerjemahan kabar keakhiratan menjadi karakter. Kon dikabari ambek Nabi, ana pitakon kubur. Satu di antara pitakon kubur itu adalah terkait dengan Tuhan. Sapa pangeranmu? Allah. Jawaban lisanmu Allah. Tetapi karakter hidupmu jika tidak Allah, mbok ya apa lemu zikir Allah Allah ping 50 juta, apa meneh ping 430 triliun. Lha iku lak pajek iku maneh. Gak bisa. Orang musyrik saja ketika ditanya, "Man khalaqas samawati wal ard?" Siapa yang ciptakan langit bumi? Dia bilang Allah. Ayatnya itu bilang Allah. Bukan Tuhan yang Maha Esa. Apa meneh hum swastitu? Apa? Wong musyrik ku ngomongnya Allah. Gak macem-macem loh. Mungkin lebih fasih mereka daripada kita. Lalu bagaimana kabar keakhiratan tentang pitakon kubur itu adalah lebih tertuju kepada pembentukan karakter. Sehingga karakter kita itu semuanya Allah, Allah bener iki mang aku disuguhi. Roh aku sing nuguhi wong al-basit. Tapi selalu saya katakan Allah, alhamdulillah. Engko kate ngombe bismillah. Mari alhamdulillah. Masyaallah. Allah, Allah. Awangel ngene iki, Pak. Wis ta lah titenana. Jenengan paling lulus iku nek susah-susah tok biasa. Susah, ya Allah, ya Allah, wis mentok pokoke. Mentok. Iki diombeni apa to ya Allah, ya Allah. Kok tahu to terus Nas? Aku tahu, Pak. Mbok dikandani kanca, coba iki Pak Anas tak coba. Gak waras kandani iki ya Allah, iki ya apa to ya. Antara putus asa mbek tawakal iku lho kaya-kaya gak ono bedane ya. Aku iki jane putus asa ta tawakal sih. Wis gak obat-obatan ya ngono. Lho waras iki ya ni. Allah berkira. Nah Quran sebagai ahsanal hadis, sebaik-baik dawuh ucapan kalimat itu Quran. Dan itu ditegaskan oleh Quran. Oleh dawuh Gusti Allah. Maka kita harus yakin karena itu menjadi pitakon kubur. Apa kitabmu? Apa kitab sucimu? Quran. Maka jadikan Quran ini memenuhi jiwa raga kita. Lengatan Pak. Wingi 1 Syawal geger Allah ilingo nanggone Gusti
Allah. Ojo nyalano bulan ambek bintang, apa meneh nyalano Muhammadiyah malah kate dipateni kabeh lho. Ya apa sih iki? Iki urusane bulan iki, Pak. Aduh wis. Ya wis, muga Gusti Allah noto atine sekabehane wong Islam iki ya. Nah, di sini dikatakan Allah nazzala ahsanal hadis. Terus ana apa? Yang serupa mutu ayat-ayatnya lagi berulang-ulang. Nanti itu kita bahas. Terus apa? Gemetar karenanya kulit orang-orang yang takut kepada Tuhannya. Bahasa Jawa ini merinding. Jenengan tahu maca Quran terus nanti mboten? Enggak tahu. Ngono ae pleta-pleta. Tapi nek ngomong dilok cerita wingi no postingan iku ana arek cilik mudhun teko mobil didelemak ning pinggir mobile ndrending-ndrending tiba dadak mobile mlaku keplindes dilok ngono tok kerenyang Allah. Bisa ya barang diceritakno babakan Quran, diceritakno Quran babakan neraka, diazab ambek Gusti Allah disetrika fatwa bihaji bau ngono iku ya gak begidik belas ya. Ya apa ya awake iki ya. Ngono enek cerita tentang sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, masuk semangate 4. Sahabat Abu Bakar itu nek membaca ayat dan di situ sahabat Umar ya, Umar bisa tahu. Itu nek pas maca ayat-ayat surga itu membek nangis. Ya Allah. Kenapa dia nangis? Ada rasa was-was. Adakah saya ini masuk standar bisa masuk ke dalam surga? Abu Bakar jek duwe rasa was-was. Lah awake iku gak Abu Janda ya kan. Lha iki rasaku ya gak duwe rasa was-was. Maca ayat yo gak ngefek blas. Mangkane kula sering seneng. Ayo Pak wis mulai maca Quran angen-angen sak maknane wis aja sak ganjarane wis lereno tak kandhani. Lereno. Apa meneh sak berkate wis tinggalan. Sing bener iku maca Quran angen-angen sak iki kok nyenggol. Nggih. Wong ayate dhewe ngomong tak sairu minhu juludul ladzina yakhshauna rabbahum. Terus apa? Kemudian menjadi tenang kulit dan hati mereka di waktu mengingat Allah. Masalah. Sampai pada tingkat tertentu zikrullah, rasa was-was takut getar ini justru menjadi kunci ketenteraman. Ya apa niku ya? Kayak sampean manten anyar lho Pak. Kewaitan iku ndrawedeg ya Allah. Selama-lama berada di puncak kenikmatan dalam diam. Iki mesti eling manten anyar biyen ya. Tapi nek zaman saiki prasaku gak ono arek manten. Biyen lah awak gurung kenal ya. Ya wis kenal rurut tok iku anake Cak No ambek anake Cak Gi terus dadi ngono tok. Tapi pertama manten anyar masyaallah srewedeg sampai adem anyem ngono ya. Sret bareng ngono wis plek di puncak kebahagiaan tenang dan dia berada dalam puncak kenikmatan yang sudah tidak lagi dengan bahasa huruf, bahasa kata-kata sudah enggak. Zikrullah itu seperti itu, subhanallah. Ya Allah, ayo belajar ya. Aku dewe ya gak iso ya. Yes, ayo podo belajar. Jadi terasa Gusti Allah, summatalinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Akhirnya tentram lho. Kaya arek cowili nawangi suwet dikeweden sret. Mari ngono terus kepethuk mbokne disaut plek dilebokno keleki plek ngono iku lho meneng Pak. Ro arek cilik. Mak-makne arek-arek lho biasa ro. Ora wame wis kayak pentil tek wis meneng ya. Itu zikrillah. Terus apa jare Gusti Allah? Itulah petunjuk Allah. La dzalika hudallah. Itulah petunjuk Gusti Allah. Apa Quran sing ahsanal
hadis itu tadi. Sing dengan ahsanal hadis itu apa namanya? Taqsairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum, gemetar lalu tenang. Itulah petunjuk Gusti Allah Quran itu. Ya apa cari Gusti Allah? Dengan kitab itu dia menunjuki siapa yang dikehendakinya. Yahdi bihi mai yasa. Artinya Quran ini loh petunjuk. Berarti jenengan pun diparingi dereng. Sudah loh. Wis dikei, wis diparingi, sudah diberi. Saiki ikhtiar kita adalah tinggal awak iki iso nrimo ta gak. Ngoten tok. Mau dikongkon nrimo masalah apa jenenge? Allah waliyul ladzina amanu. Allah adalah pemimpin orang yang beriman. Ngono ae cek gorong iso. Kita teramat banyak, Pak. Itu tentang Quran. Sik. Tak dono siji. Siapa yang dikehendaki oleh Allah? Ayat 18 lagi. Surat Al-Jin 39. Ya Allah. Iya. Yang mendengarkan perkataan lalu mengikuti apa yang paling baik di antaranya. Aku tak melok terjemahan iki ya. Footnote ono. Yang maksudnya ialah mereka yang mendengarkan ajaran-ajaran Al-Quran Terus dan ajaran-ajaran yang lain. ajaran-ajaran Al-Quran, ajaran-ajaran yang terus Tetapi yang diikutinya ialah ajaran-ajaran Al-Quran. balenono terjemahane. Yang mendengarkan perkataan lalu mengikuti apa yang paling baik di antaranya. Ya apa footnote? Maksudnya ialah Iya. mereka yang mendengarkan ajaran-ajaran Al-Quran. Berarti sinau Quran. Maca Quran angen-angen sak maknane. Nek salat iku ngene, nek zakat iku ngene, nek seduluran iku ngene. Terus Kudunya. footnote. Dan ajaran-ajaran yang lain. Ajaran yang lain dari Pak Kiai Wagi. Loh, malah ajaran Quran. Terus ono Pak Kiai Wagi berpendapat bahwa saya kira wis mulai nggih ta. Nek biyen masih gak Islam dadi pemimpin gak masalah. Nek saiki masih yo ta bosok. Apa bosok ya? Semulai muncul fatwa-fatwa lho. Tetapi bagi orang yang di ayat ini diceritakan adalah ya apa lanjutannya? Tetapi yang diikutinya ialah ajaran-ajaran Al-Quran karena ia adalah yang paling baik. Kalau seperti itu, ya apa lanjutan ayat? Mereka itulah orang-orang yang telah diberi Allah petunjuk. Mboten bulet. Halo. Berarti jenengan kan wis dikei gambaran ambek Gusti Allah. Ini lho. Apa jenenge? Ilustrasi atau apa ya? Tampilan wong sing setune dia itu berada dalam garis petunjuke Gusti Allah. Kula panjang wis dikei gambaran. Iki umpama gawe contoh. Iku lho areke. Meskipun dia itu mendengar, wis begini, tapi Qur'ane lu ngomong ngene. Dan dia bertahan bersikukuh dalam garis penjelasan Quran karena Quran adalah ahsanal hadis. Lho, wong sing kaya ngono iku lho jare Gusti Allah, alladzina hadahumullah. Yaiku wong sing oleh petunjuke Gusti Allah. Berarti kula panjenengan salah wis dikei gambaran, wis diparingi uraian. Karek jenengan nrimo ta? Ngono ae sih. Halo? Kok kita rada abot ngene ya? Nggih ta? Maka di penghujung ayat ya apa? Dan mereka itulah orang-orang yang mempunyai akal. Nah, ulaika hum ulul albab. Kula terus dadi eling omongane Rocky. Apa Rocky Gerung? Kula nate
Dilak nggone YouTube postingan pendek lagi gerung. Apalah artinya kita baca kitab suci kalau kita tidak melibatkan pikiran. Artinya bacaan itu sebatas bacaan. Dia tidak mempunyai efek psikologi. Makanya pas baca itu libatkan pikiran, libatkan rasa, libatkan kemampuan hati. Sehingga dengan itu kita betul-betul bisa merasakan, ya Allah, Quran itu betul-betul menyejukkan, menyehatkan, menguatkan, menyembuh. Mestine ngoten. Lah saiki malah diwacana Quran malah kumat. Aku tak guyon. Apa coh malah ngono. Halo. Sena, inilah ayatnya ngoten sih, Pak. Sik. Satu lagi. Mari undang mari, Pak. Cek surat 39, ayat 55. Ayat 55. Ayat 55. Ya napa? Dan ikutilah sebaik-baik apa yang telah diturunkan kepadamu dari Tuhanmu. Napa niku? Al-Quran. Terus Gusti Allah di ayat 55, wis nas wis. Ojo kakean pertimbangan, ojo kakean mikir. Kon wong Islam nas, uripmu kudune manut nanggone Quran. Kapan kula mulai Gusti, mulai melok Quran? Ya apa jarene? Sebelum datang azab kepadamu dengan tiba-tiba, Terus sedang kamu tidak menyadarinya. lho. Kapan Gusti kula mulai nderekaken Al-Qur'an? Ya wis sadurunge pasiksane Gusti Allah teko. Lah kapan tekone Gusti? Pokoke tekone ku dadak kon gak krasa. Maksudipun ya napa? Kon jek mikir ae kate ngaji nang Al-Basid. Barang kate mutusno dadak kedisikan stroke. Nah iku sing ngono. Lah kon stroke gak sida ngaji kok. Wis jelas wong Islam iku kitab sucine waca nangen-nangen wis nang diikuti dalam hidup, diperdalam terus. Ojo kakean dan jare wong perapatan. Engko nek kon kakean dan kok dadak teko bagdatan dumadaan jeret terus kolesterolmu kumat. Wis, ayo kan. Lungguh titik kena AC ngelu. Akhirnya ngaji setengah main mulai. Kait salat imame rodok dawa sikile gringgingen. Aduh. Ngene iki sing tuwek-tuwek getun aduh iya rek. Wis tuwek awake. Wong ngene krungu andane sak wis tolat gak mari-mari anas iku rek. Ya sik tak terusne, Pak. Dijelaskan di ayat 55 seperti itu. Terus Gusti Allah ya apa? Supaya jangan ada orang yang mengatakan, Ya apa? amat besar penyesalanku atas kesalahanku dalam menunaikan kewajiban terhadap Allah. Terus? Sedang aku sesungguhnya termasuk orang-orang yang memperolok-olokkan agama Allah. Ngene lho, Nas. Kan tak kandhani. Kan tak wong Islam nggih. Wis dah melok Quran uripmu iku. Engko nek wis kadung teko pasiksane Gusti Allah sing tekone iku sarana baghtatan dumadaan. Terus wantum lantas urun sing tekone awakmu iku gak memperkirakan blas. Gak krasa awakmu. Ngoten lho. Engko nek wis ketekan ngono, tak terangno kaya ngene iki Nas. Di ayat 56-nya ojo sampai engko awakmu ngomong Gusti getun kula biyen lapo kok sampai ninggal wajibahe agama. Lho. Berarti kekecewaan itu sudah diberitakan oleh Allah. Engko gak gane. Meskipun bahasa kita sepakat getun niku tiba, tapi nek getune donya jek kena ana gantine. Tapi nek wis getun urusan Quran enggak iso. Gak iso. Ayo, kandhanono wong-wong iku kandhanono. Halo. YouTube share terus.
Nggak perlu loh Pak ini Pak, diberitakan oleh Allah. Awakmu kok cek gak sampai menunjukkan rasa penyesalan. Gusti kula getun ngerti kaya ngeten niku lah napa kula biyen kula tinggali. Ngaji kula mboten nate, salat jamaah mboten nate. Ana wong tukaran padha Islami malah tak keploki, tak kompori, tak obongi ya Allah. Ana pemimpin rada bosok-bosok wong tak omongi, tak wapi, tak celaki, tak bibiri, tak pupuri sampai wong padha ayo. Supaya tidak ada kekecewaan. Terakhir ya Allah. Atau supaya jangan ada yang berkata, ya ojo sampai ono sing ngomong. Ya apa? kalau sekiranya Allah memberi petunjuk kepadaku, Ya apa? tentulah aku termasuk orang-orang yang bertakwa. Ini adalah ungkapan yang digambarkan oleh Allah. Ojo sampai. Wis tak terangno lho ya, wis tak kandhani lho ya. Sampeyan wis tak kandhani lho ya. Negara iki sedang dalam ancaman komunis. Kalau sampean masih terus-terusan geger dan satu saat terjadi alih kekuasaan oleh komunis, aja pisan-pisan ngompong semunggo ya aku pisan. Gak regane pisan. Contoh itu. Tapi dalam bahasa ayat ini kan dijelaskan, wis tak jelasno. Wis ndang melok Quran. Uripmu iku ndang manut nanggone Quran. Sebab kene awakmu telat, ojo sampai awakmu ngomong lau annallaha hadani. Semunggo ya Gusti Allah biyen ngekaki petunjuk nanggone aku. Lakuntu minal muttaqin. Yakti temen ingsun dadi wong kang takwa. Apa bedane ambek wong-wong zaman saiki? Semunggo ya Cak Luhat ta Cak Luhut. Misale Cak Anis ta Anas. Soalnya ana Anis sampai Anas lho, Pak. Wis nikmati aja Pak, dinikmati. Ojo sampai jenengan buta politik lho. Semunggo aku oleh hidayah Cak Wagi, mungkin uripku gak kaya kalimat ngono iku lho, setuhune kalimate wong sing digambarkan orang yang nantinya menyesal saat di akhirat, saat azab sudah datang. Dan tidak hanya satu ayat ini Pak ngomong kaya ngoten niku. Makanya jenengan ojo biasa ngomong seandainya dapat hidayah Gusti Allah, lah yo api-api. Gak iso, itu bukan kalimatnya orang mukmin itu Pak. Bukan hanya satu ayat Pak, di ayat yang lain banyak. Dudun Nas, gak cukup waktu nih, Senin ngarep. Tak tunjukkan nanti. Ternyata kalimat lau annallaha semunggoyo Gusti Allah ngekei petunjuk, itu sebetulnya kalimat yang tidak pas bagi orang yang punya Allah sebagai Tuhannya. Punah mboten bulet nggih. Jadi di edisi kali ini paling tidak bahasa saya monggo ditoto malih. Awak iki lho setune wis nrimo hidayah Gusti Allah. Wis diparingi, bahasa kula ngeten. Wis diparingi, wis dikei, wis diwenehi ya hidayah ambek Gusti Allah. Tugas kita adalah menilai diri kita. Awak iki kebiji nrimo sarana ikhlas tah nolak baik sengaja ataupun tidak sengaja. Dengan cara pandang itu mudah-mudahan tumbuh rasa bertanggung jawab. Dunia tanggung jawab, di akhirat kita pun juga nanti akan dimintai pertanggung jawaban. Sepegel ta? Enggak jawab. Andane kok. Niku mawon ingkang saged kula sampaiaken, kirang langkung nyuwun ngagunging samudra pangsami. Nastaghfirullahaladzim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.